Wis. Ternyata nyetrum lho. Aku menyekel kowe sedilit wae aku nyetrum dadi gagap. Ndae nek suwe. Lah ya aku kepengen suwe lho. Ya aja ngono ten. Lah ya kepiye? Aku tresno tenan lho karo kowe mbok madhep rene. Males. Kok tak dijak omong kok malah madhep rono wae lho. Yo piye. Aku tresno karo kowe. Aku wis ngomong to, aku ora iso. Ya Wah, aku wis ngomong to, aku ora iso. Iki laron. dicoba, kabeh iki kudu dicoba. Kowe jenenge kowe wae tuku klambi kudu dicoba lho. Lah iya. Lah ya aku saiki cobanen. Kok nek ora jodoh di ulehke oleh. Ora apa-apa sementing aku mbok coba. Tenane. Iya. Ayo. Ah, ora tetek kowe iki jenenge. Oh ya ora iso piye ora. Kok ora dijajal kok ora iso lho. Coba sik cicipi nek carane mangan. Nah. Dong ora? Yo dong. Nek dong. Ora sang mati kono-kono. Sutradarane Oh, sutradarane meneng wae kok. aku pusing aku. Kenapa pusing? Ora iso omong. Ora iso